Para rawuh sedaya, kula nate buka-buka kitab alit namine kitab Al-Usfuriyah. Al-Usfuriyah niku maknane manuk emprit. Dadi kitabe mboten ageng kiyatone alit ming ana 12 klebet napa-napa. Lah tenggen kitab niku kula manggihaken hadisipun Kanjeng Nabi ingkang ngendikaaken bab fadilahe ayat kursi. Kanjeng Nabi dawuh, ayat kursi ki ayate Gusti Allah. Arep diturunake nang alam donya sangka Lauh Mahfuz, arep dukke nang alam donya. Didhawuhi karo Allah ayat kursi, kowe arek tak dukke nang alam donya. Ayat kursi matur dhateng Allah, sumangga Gusti, awit kula menawi ayat panjenengan badhe panjenengan dhakaken wonten ing alam donya, ingkang donya menika nggih kebak mawerni-werni, ana ibadah, ana maksiat, ana pengajian, ana jantilan. Nggih to teng donya niku ingkang werni rupi. Semantena kula mboten badhe bangga, kula namung badhe nderek menapa ingkang dados dawuh panjenengan. Namung mekatena kawula menawi badhe dipun dhukaken wonten ing alam donya, kula gadah setunggalipun panuwunan dhateng panjenengan dalem Gusti. Allah terus ndangu, penjalukmu apa ayat kursi nek kowe tak dhukke nang alam donya. Ayat kursi matur, kula namung gadah penuwunan setunggal Gusti. Apa? Sok sintena abdi panjenengan ingkang gadah penuwunan dhateng panjenengan menapa kemawon kok kanthi maos kula ayat kursi, mugi panjenengan ijabahi penuwun kawula panjenengan menika. Kuwi penjalukmu inggih, nek kuwi penjalukmu tak turuti ayat kursi. Niki nembe ayat kursi purun dipun dhakaken wonten ing alam donya. Lah mula kula panjenengan menika monggo nek arep di penuwunan apa-apa karo Gusti Allah iku aja lali le maca ayat kursi. Wong Mbah Kyai mbiyen niku arep tahlil wae nganggo ayat kursi kok. Leres mboten? Niku mergo ayat kursi mes tunggalipun ayat ingkang nalika arek didhukke nang alam donya ki dipenuwunan karo Allah. Nek liyane mboten wonten ingkang ayat njaluk karo Gusti Allah diturunke mboten wonten. Namung ayat kursi. Lah kula lajeng kemutan nalika tahun sekitar tahun 7 dosa kula niki sowan panjenenganipun almaghfurlah Simbah Kyai Munajat Solo 3. Wekdal semanten beliau menika inggih ulama namung termasuk khawarikul adah. Khawarikul adah iki tegese ulama ning ora padha karo wong-wong niku lho. Lah ora padane pripun antawisipun ngendikanipun Mbah Nyai garwanipun niku nate ngendika, kula niku nganu Mas Solihun, dadi garwane mbae niku dereng nate semerep lek salat subuh mbae niku lek salat subuh niku teng pundi niku garwane niku nganti sedo urung tau weruh lek salat subuh Mbah Kyai niku jan antik banget niku. Lah terus zaman semanten nek wulan Ramadan niku sing dadi wiridane nek salat zuhur niku mesti jamaah nang Masjid Tirta Grabak. Mangke terus pengajian nganti tekan asar. Jamaah salat asar nggih teng mriku.
Mangke ampun bar salat asar kondur teng Salatiga. Niku le salat maghrib tekan trawehe nang masjid Jamek Salatiga. Mangke ampun rampung salat tarawih niku nembe kondur dateng Tingkir. Ha niku le subuhan teng pundi nggih mboten ngertos. Mangke nek wis lebar subuh niku nggih tindak malih. Ngoten niku tiap-tiap bulan Ramadan ngantos sepuh. Mongko mboten nate kersa nitih kendaraan. Dadi mendino niku mung tindak mawon. Beliau menika mboten kersa nitih kendaraan. Wong nate ngendika kalian kula setunggal wekdal beliau menika dipun rawuhi putranipun Kiai Wahid Hasyim Jakarta. Wekdal menika Kiai Wahid Hasyim itu dados Menteri Agama. Lah wekdal semanten Pak Kiai Wahid Hasyim niku lak kena alangan. Dijebloske karo kancane, akhirnya Pak Wahid Hasyim niku lak ditahan. Lajeng utusan putrane sowan Mbah Munajat menika. Nyuwun berkah ben lek rampung perkarane. Estu putranipun sowan Mbah Munajat teng Salatiga nitih montor sedan. Wong anak menteri. Sareng sampun dumugi pangeranipun Mbah Kiai Munajat, matur kalian Mbah Munajat namung dipun ngendikane. Nganu ya Gus, sampean engko nemoni ramae, sesuk ngahat kuwi nek do ditiliki kanca-kancane ramae kon ngendika ngene iki teko ngendika ngono wae. Nang ngarepe kanca-kanca sing do tilik kuwi. Wis teko ngendika ngene iki. Niku ora tak aturke pengendikane ya rahasia niku. Terus akhirnya pun namung niku Mbah, wis kuwi wae wis ora mang donga-dongonan teko ngono kuwi. Terus lajeng putranipun kundur dhateng Jakarta. Sinareng estu dinten Ahad niku Pak Kiai Wahid Hasyim lak dipun tuweni kanca-kanca ya wong gedhe-gedhe niku do tilik. Wekdal sampun kempal ngoten niku Kiai Wahid Hasyim niku ngendika kaya apa sing dingendikake Mbah Kiai Munajat niku. Niku kok kanca-kanca sing do tilik do bengong kabeh keweden to. Akhirnya terus do rembugan-rembugan saknalika niku diusulke supaya Kiai Wahid Hasyim ditokke saka tahanan. Saknalika niku ditokke. Bareng sampun medal dumugi dalem terus dawuhi karo putrane, kono kowe saya tak kongkon meneh sowan Mbah Munajat, kejaba ngaturi pirsa nek wis diparingi hasil, kowe matur Mbah Kiai Munajat diaturi tindak rene. Engko diderekke. Aku arep syukuran lek wis diparingi iso rampung perkarane. Estu putranipun lajeng sowan dhateng Salatiga matur ngaten. Monggo Mbah kula dherekaken wong dawuhipun Bapak ngaten. Gus, dalem aku ke ora wani nek numpak kendaraan. Urung tahu aku numpak kendaraan ora wani. Wis kono sampean kondur dhisik aku tak mlaku alon-alon. Saka Salatiga mlaku nang Jakarta alon-alon. Sampean kondur dhisik. Badhe pinten dinten Mbah, ayo teko sak tekane wong-wong tuwa. Akhiripun putrane Wahid Hasyim kundur. Mbah Munajat tindak. Niku bareng putrane niku dugi dalem Mbah Munajat sampun lenggah teng mriku. Sampun ngendikan kalian Kiai Wahid Hasyim. Aku njur bantere kok. Niku termasuk khawarike Mbah Munajat niku. Lan nate malih beliau menawa ngendika kalian kula. Mas Solihun dalem Mbah. Aku kuwi biyen zamane Kaji Khalil Trasan. Niku nek wong Trasan sing sepuh-sepuh mesti ngerti karo Kaji Khalil. Kaji Khalil niku putrane Mbah Kiai Asraf. Niku rumiyin nate garwa mbokne gedhe bapak tiyang Bandungan. Niku kagungan putra setunggal jenengane Sanusi. Niku Pak Haji Khalil niku pancen ya putrane Mbah Asraf sing rada nyeleneh ya niku.
Niku nyeleneh nggih. Wong lek munggah kaji niku mencolot saka jendela kok niku. Bae kula niku. Begitu kondur saking tindakan niku tekan dalem ramahe mboten ngerti nak takon kali ibuke. Cara Jawane, "Mbok, bapak nang ndi?" "Mbok ora ngerti." "Ora, bapak nang ndi?" "Ha mau mloyo nang kamar kono jajal tileki ijen nang kamar apa ora." Dipun tuweni mboten wonten, ning jendela kamar niku mengo. "Ha iki bapak ora ana ning jendelane mengo, ya nek menawa ya metu jendela." Niku ditututi mencolot saka jendela niku tekan pelabuhan Semarang. Begitu tekan pelabuhan Semarang, kapal sing ditumpaki Mbah Kaji, Mbah Kiai Asraf ajeng tindak kaji niku pun berlabuh. Niku ditututi nglangi karo Mbak Haji Kolil kecandak niku. Bareng wis mlebu nang kapal digoleki ketemu karo Rama, ayo disikepi karo Mbah Kiai niku. "Kowe kok iso ngomong kula ditinggal karo bapak tak susul." Niku hajinipun sareng kalian ramaipun. Lah niku Mbah Munajat nate ngendika, "Aku ke tau dijak ziarah karo Pak Kaji Kolil." "Ziarah teng pundi, Mbah?" "Ya pel saka Banten tekan Banyuwangi. Ziarah makome para ulama lan aulia sak Jawa iki." "Pinten dinten, Mbah?" "Ya ana nek 3 taun." "Nitih napa, Mbah?" "Mlaku." Jadi mboten numpak kendaraan belas niku, mlampah awit saka dalem tekan Banten, tekan Banyuwangi, kondur maneh niku mlampah. Niku 3 taun. Lah kula matur, ndak saged tepung, Mbah. Alhamdulillah ora tepung ning tapis. Jadi kuwabe sarian ulama iku saged diziarah sedaya niku panjenenganipun Mbah Munajat niku didhawuhi karo Mbah Haji Kolil niku. Niku tiang-tiang kang kados mengkaten masyaallah. Niku nalika taun 17 kula sowan mrika Mbah Kiai Munajat ngendika kalian kula. "Masalikun dalem. Sampeyan tak ijazahi ya." "Nggih matur nuwun, Mbah." Wingenane niku terus ngendika, "Wingenane aku ketekanan dayoh wong Madura. Kuwi nang kene omong-omong dheweke kuwi kepengin ketemu Nabi Khidir. Terus beguru karo ulama, kula niki kepengin ketemu Nabi Khidir, no caranipun kados pundi Kiai?" Terus karo Mbah Kiai niku dingendikani, "Anggere kowe kuwi iso sowan 1000 kiai sak Jawa iki, ya kowe bakal iso ketemu Nabi Khidir, nek ora." Wah niku akhiripun dipun laksanakaken. Tiang niku sowan tenggene Mbah Munajat. Terus ngendika werna-werna didangu, "Lah sampeyan wis oleh sowan kiai pira?" Le didhawuhi golek sowan kiai 1000 kuwi, awit saka Madura tekan kene iki wis oleh kiai pira? Nembe pikantuk 300 wae. Niku wiridane niku didhawuhi maca ayat kursi sak majelis ping 1000 ambalan. Engko nek wis iki terus kowe mlaku sowan kiai. Nih ya karo maca ayat kursi ku aja leren. Akhiripun estu terus sowan Mbah Munajat ngendika ngaten-ngaten terus bakdanipun menika terus bablasan niki Mbah Munajat nate ngendika kalih kula, "Sampeyan nek arep kepengin ketekan sejane kaijabahan penuwune tak ijazahi iki masulipun." "Nggih, Mbah. Maca ayat kursi iki sak majelis ping 1000. Aku anu wektu niku kaya-kaya kementerus kae. Alah nek ping 1000 wis sipil lah." Ning ping pisan niku tok. Ning kok wis lebar njur kon gawe aurat pendak lebar salat fardhu 5 wektu diwaca ping 3 ayat kursi niku. Akhiripun estu zaman semanten niku kula tindakaken, kula lebar salat Isya terus langsung maca wiridan ayat kursi. Niku jebulane kok ya ora suwe. Kula lebar Isya ra maca
niku lek rampung jam sekawan enjang. Bab mandang wis oleh 600 ki klera-kleru maca ayat kursi kok tekan surat Waqiah barang gajah. Ala ya jur bola bali dadi suwe banget laut bar isak nganti jam sekawan. Masya Allah. Lebar niku terus kula lakoni angger pendak lebar salat fardu kula waca ping 3. Ya alhamdulillah tak rasa-rasake sak derajat pangkate kula ndek penuwunan sing sae niku karo Allah tetep kaijabahan ora ketung mbah priye niku tetep kaijabahan niki kula tak yakini tak ongan-angen merga pancen barokahe ayat kursi pancen ayat kursi nes tunggalipun ayat ingkang nalika badhe diturunaken nang alam donya iki gadah penuwunan dhateng Gusti mila monggo iki tak tularke teng panjenengan sedaya. Lan kula gadah keyakinan ndelok hadis Kanjeng Nabi sing ditulis nang kitab Shahihul Bukhari. Tiyang niku nek ahli wiridan ayat kursi niku mangke teka akhir umure sak wanci-wanci ditimbali sowan Allah iki bakal diparingi husnul khotimah. Niki ingkang paling sangat diarep-arep teng mriku niku, Pak. Dadi wong ki ahli maca ayat kursi mati sak mangsa-mangsa iki arep diparingi mati sing husnul khotimah. Mula muga-muga kula panjenengan iso nglakoni kanthi lestari apa sing dadi penuwune dijabahi dening Gusti Allah. Pendak lebar salat fardu niki aja lali maca ayat kursi kaping 3. Insyaallah mangke apa sing dadi penuwun kula panjenengan arep dijabahi karo Gusti Allah. Awit pancen para ulama-ulama rumiyin menika pancen sekti-sekti. Nggih napa nggih? Panjenengan ya wis krungu critane Mbah Kyai Sirat nalika jaman londo. Alondo didongani karo Mbah Kyai Sirat kok nang aspalan Payaman kok nglangi. Nggih napa mboten? Awit saka sambung tekan grogol iki nglangi. Ayo dengkule ya bonyok kabeh. Wong nglangi kok nang aspalan. Rusak kabeh niku. Niku mergo didongani karo Mbah Kyai Sirat niku. Niki termasuk ulama-ulama sepuh rumiyin kados mekaten. Lah mila kula panjenengan sak mangke ora ana liya sing gawe gondelan iki kejaba dawuh Allah lan dawuh Rasulullah uga dawuhipun para ulama-ulama sepuh niki do dicekeli sing temen-temen. Awit napa Kanjeng Nabi sampun dawuh al ulama warasatul anbiya. Para ulama kuwi lah sing dadi pewaris para nabi. Jadi tinggalane nabi-nabi kuwi diwarisake maring para ulama. Mila kula panjenengan sedaya urip nang alam donya iki aja nganti padha benggang, padha ngedoh karo alim ulama. Insyaallah nek kula panjenengan menika kok bisa cedhak karo ulama, remen kalian ulama, mangke kula panjenengan nang akhirat arep dikumpulake karo para ulama. Nabi ndika yuhsarul mar'u ma'aman ahabba. Menungso iku besok nang dina kiamat arep dikumpulke karo apa sing disenengi. Dados nek kula sampean kabeh nang donya senenge karo ulama, benjang nang akhirat ya dikumpulke karo para ulama. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Kula kemutan malih tunggalipun hadis. Tunggal wekdal Kanjeng Nabi men kerawuhan tiyang Arabi. Arabi iki maknane nek cara kene ya wong gunung. Cara kene ya wong lereng Merapi ngono. Wong nek wong gunung kok mlakune do banter-banter terus ya ngendikane rada srogal-srogal ya. Ah niku tiyang Arabi niku sowan Kanjeng Nabi. Pas Kanjeng Nabi nembe lenggahan kalian sahabat kathah niku ujuk-ujuk. Kanjeng Nabi badhe matur. Napa? Lek kiamat niku njing napa? Ujug-ujug lek takon niku.
Ayo wong pancen wong Arabi dadi ora ngerti tata krama lek kiamat ku njeneng napa? Kanjeng Nabi karo mesem dangu. Aku kok takon-takon kiamat ki ndek sangu pira, Dul? Kula menika anggenipun matur kiamat menika benjang napa awit kula menika dereng gadah sangu. Nek teko sak mangsa-mangsa kula payah wong dereng gadah sangu. Kula menika upama ketekan kiamat niku sangu kula nembe gadah kalih Kanjeng Nabi. Apa? Setunggal sangu kula meniku sing tak ngadepi kiamat, kula remen dhateng Allah. Namun kaping kalih sangu kula namung remen dhateng panjenengan. Nek sinaosa kula niku remen dhateng Allah, remen dhateng panjenengan, salat nggih dereng nate. Poso dereng nate. Nek main niku gawean kula. Niki wong iki jan goblok suta. Dadi urung salat, urung apa-apa ning atine niku seneng karo Kanjeng. Nah niku kok Kanjeng Nabi ngendika anta ma'aman ahbabta. Ya senajan kowe iki kaya ngono cungurmu. Krana kowe atine seneng karo aku, sok kowe nang kono kumpul karo aku lho niku Kanjeng Nabi. Niku ndikane Kanjeng Nabi. Mila kula panjenengan sedaya menika didhawuhi karo Kanjeng Nabi nang donya iki kon padha seneng karo para ulama, awit ulama menika pewarise para nabi. Lah mangke nek kula sampean kok kumpul karo ulama, benjang wonten akhirat ugi kumpul karo Kanjeng Nabi. Saking menika monggo kula ngajak dateng ahli kula sedaya jamaah Selasan pisan salat kita dijaga sing temen-temen. Syukur-syukur aja nganti godang le jamaah. Ping pindhone lebar salat aja do ninggal wiridan. Ing antawisipun wiridan sing kedah dipun lampahi ya kuwi antarane aja lali leda maca ayat. Insyaallah kanthi lantaran menika Allah badhe paring kanugrahan dhateng kula panjenengan sedaya. Allahumma kula niki wau dalu nembe ditimbali kalian wayahipun Mbah Kyai Mas Duki Mlangi. Didhawuhi pengajian nang pondok pesantren As-Salafiyah. Mbah Kyai Mas Duki niku ulama Mlangi ingkang paling sepuh zaman semanten tur keras. Kerase mboten lumrah. Niku zaman semono keijih jaya-jayane Muhammadiyah, jeh galak-galake Muhammadiyah, tahu ditantang karo Muhammadiyah niku jak debatan babagan hukum. Mbah Kyai Mas Duki ngendika, nek kowe arep ngejak debatan babagan hukum, aku duwe syarat napa? Pokoke mulai dibuka ora kena leren, kejaba salat lek leren, nek urung rampung ling rembug masalah. Seminggu ya kena ora mang leren. Wah niku tiyang Muhammadiyah ora sanggup lho, Kang. Niku Mbah Kyai keras banget. Kula niku kemutan nalika taun 1929. Kula niku ditimbali kon ngaji teng Mlangi. Dalam acara halal bihalal Ikatan Santri Rumpun Yogyakarta, singkatane ISAPUNTA. Lah manggone teng Mlangi tenggere pondoke Mbah Kyai Mas Duki niku. Lah terus akhirnya kula badhe bidal niku pamit kali bapak kula. Pak, kula kan ngaji teng Mlangi. Kapan mangke dalu? Ya wis kono nek tekan kono salamku aturna Pak Kyai Mas Duki ya. Kae mbiyen kancaku nang Termas. Bapak ngendika ngoten. Ane kula lak dereng ngertos Mbah Kyai Mas Duki niku sinten. Estu sinareng sampun kula dumugi mriku dalu niku ngaos. Nanging wekdal kula ngaos niki Mbah Kyai mboten lenggahi teng mriku mboten wonten dalem. Sinareng sampun-sampun paosan terus kula nginep nanggon omah jejere Mbah Kyai niku. Enjangipun kula terus dijak kalian lare-lare niku
ziarah nang makome Mbah Kyai Nurul Iman. Bar sampun rampung ziarah terus kula nembe sowan Mbah Kyai Mas Duki. Kula ngertos Mbah Kyai Mas Duki galak nggih niku. Bareng kula sampun lebet pun tampi kula lungguh terus kula matur Kyai, kula ngaturaken salamipun bapak kula naminipun Muhsin, rumiyin terosipun nate sareng wonten Tremas. Oh iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya. Terus kula matur weni-weni. Kula mebet niku teng mriku wonten tiyang tiga niku kula tangkleti tiyang Cirebon. Teng mriku niku sampun 3 dinten pamit wangsul niku dereng pikantuk. Mergo lek apa urung iso jawab soale Mbah Kyai. Dadi anggere ana tamu arep pamit bali niku mesti disoal. Nek iso jawab soale oleh bali, nek ora urung oleh bali. Niku tiyang Cirebon niku pun 3 dinten niku. Lah terus kula mlebet sampun matur sawetawis siang kula matur kalih Mbah Kyai. Kyai gandeng sampun siang badhe nyuwun pamit, badhe wangsul. Kowe kelingan pora karo hadise Kanjeng Nabi ad-dhaif kal mayyit fi yadil ghasil. Tamu ki kaya dene mayit nang tangane wong sing ngedusi. Dadi dayuh ki wajib manut karo sing didayuhi. Nek aku urung oleh kowe arep maksa apa ora? Mboten Kyai. Ha iki nek kowe arep bali aku urung oleh. Nek kowe meksa kowe jenenge mayit didusi mlayu. Wah, kula judeg banget. Priye iki wah. Monggo dina Selasa kula niku mun diweling karo bapak kon kelelungan nang masjid. Namung nuwun sewu Mbah Kyai kula menawa sampun dipun ngendikani bapak kula menawi dinten Selasa menawa bapak kula gadah wadhifah ngaos wonten masjid lah kula pun dawuhi nderekaken. Dados kula anggenipun wangsulne badhe mbektosi tiyang sepuh. Anak bekti nyong wong tua wajib, tamu manut karo sing ditamoni wajib. Saiki kabeh padha wajibe sing arep kok dhisike sing ndi. Nah terus kula matur, kula iki kepeksa badhe mbektosi tiyang sepuh Kyai, kepeksa badhe nyuwun pamit. Lah nek kowe arep mbekteni bapakmu, kuwi pancen ya hukume wajib, kowe manut aku sing ditamoni ya wajib. Kowe dalile apa kok dhisike? Ditakok kowe dalile, wah jatuh batinan. Endi dalile nek kowe arep mbekteni bapakmu iki? Kula niku telu dalil apa iki? Aku lho dalil ya teko sakmunine. In amilanik tadoya fismin amal qablu falil wahidimin humal amal. Nanggon alfiyah ki ana terkib jenenge terkib tanazu. Nek ana apa jenengane amil siji rebutan makmul loro iki njur sing diutamake sing endi. Ha niki terus akhiripun kula ndalil niku. Mbah Kyai tak dalili ngoten niku ora semang tak terangke wis mudeng. Akhire teko Mbah Kyai ngadeg kula dikeplak ndase. Sekolah nek arep minggat Bali. Kowe pancen potongane palmu bengi tak rungok-rungoke jan kementrus kowe ya. Niku Mbah Kyai ngendika ngoten niku. Lebar niku kula gak arep menyang jengkul kula loro niku cekel kabeh. Digodoki nganti suwe niku. Bar ngoten terus oh ya pantes. Kowe iki tak rungok-rungoke palmu bengi jan kementruse pol. Kowe iku nek rene iki kebo bali nang kandange ngoten kula nggih ora mudeng niku. Kebo bali nang kandang niku pripun ora mudeng. Ha niku terus nembe kula pikantuk wangsul. Tiang Cirebon ingkang 3 niku sinareng kula wangsul niku lek nangis dan geruh-geruh niku. Mergane kula gentes kok wis oleh Bali niku wis 3 dina. Masyaallah niki panjenenganipun Kyai Mas Duki keras mboten. Lah niku kagungan putra kakung menika ingkang naminipun Mbah Kyai Sajai. Niku nggih wekdal semanten saking takdime kalih tiyang sepuh. Mbah Kyai Sajai ini nek wonten tamu mboten wantun manggihi. Tasih sugengipun Mbah Kyai menika. Kersa manggihi tamu sak sampunipun Mbah Kyai Mas Duki Sedo niki Kyai Sajai nembe.
Lah niku terus ingkang nerasaken pondokipun Pak Kiai Mas Duki lagi Mbah Kiai Sajak ini. Nika lek seda dereng dangu. Kalau ben nika seda nilar putra sekawan ingkang jaler-jaler sak menika ingkang laris kawan menika dibagi. Sing mbarep nomor 1 karo nomor 2 niku ngopeni pondok tinggalane Rama Ki Mas Duki niku gedhe. Terus sing nomor 3 karo sing nomor 4 niki nanggon jaban desa niki mundhut tanah ambane 4 hektar niku digawe pondok sok ambuan-ambuan nika santrine nggih ewon. Awau dalu niku nganake tasakuran kula ditimbali mriku. Aku niki ya cola-cola iki apa? Terus kula mboten badhe mau idhah wong kula niki teng mriki niki tamu. Kula mengarek ndongeng mawon. Nah terus kula ndongeng nalika ditimbali Mbah Ki Mas Duki. Kuwi putra wayahe kabeh do lebare nang kebi kula kabeh. Alhamdulillah sakniku pondoke mboten karuan gedene. Suwantrine kathah sanget. Pondoke iku dadi totale karo pondok sing lawas niku ana sekitar 5 hektar ambane. Niku pondok sedaya. Santrinipun ewon wong pondokipun salaf nggih tetep mlampah. Terus ana pondok moderne niku sekolahane niku awit tingkat sanawiyah, aliyah, njur SMK, terus saniki pun mulai wonten perguruan tinggine. Santrine ewon. Lah niki kula panjenengan sedaya mila monggo kupung isih ana para ulama-ulama sing do nyekel pondok sing padha ngasta pondok kula panjenengan anak putune ora ketung siji monggo aja nganti ora dikenalke karo para ulama mangke ndak kula sampean nang akhirate dadi wong sing getun ora ana pungkasane ngaten nggih donga dinunga muga-muga kabeh do diparing ana slamet donyane slamet akhirate. Ha sakniki mulai ajeng kula aturke ngendikane Imam Ghazali 10 perkara sing ndadekake lantaran slamete menungso donya tekan akhirat. Kuwi cara Imam Ghazali ya ana 10. Dadi sing ngrusake ya 10, sing nyelametke ya niki cara pendapate Imam Ghazali. Lah apa perkara sing nyelametke menungso 10 perkara niki? Ingkang sepisan Imam Ghazali dawuh an-nadamu ala dzunub kula sampeyan ku saben dina kudu kan kasah ngeling-eling okehe dosane awake dhewe saben dina kira-kira di dosa ora to ya Kang ya jajal iki diitung-itung cara wong nyambut gawe sedina niku kula sampeyan lek oleh ganjaran kuwi pira njur lek oleh dosa kuwi pira kira-kira akeh endi ya Kang ya akeh ganjarane apa akeh dosane nek cara angen-angen kula nggih tetep akeh dosane sebab apa sing jenengane dosa kuwi ora niat wae dadak wae oleh kok. Dadakan niku jan oleh, ora ngrencana. Saniki niki kula sampean gek ngaji insyaallah ganjarane akeh. Ning mungkur saka kene iki ora niat. Iyalah nang kono kuwi majlub karo sapa Kang? Dhewe. Jana ra mangkat. Jono wah iki terglendang iki ae golek dosa apa lek golek dosa jan ora niat teko oleh niki leres mboten mulane Imam Ghazali paring dawuh sing nomor 1 sing bisa nyelametke menungso niku donyane tekan akhirate saben dina ya awake dhewe kudu kon duweni ngakoni okehe dosane awake. Nek kula sampean iki wis ngrumangsani duwe dosa, mula njur kudu duwe rasa getun. Getune dibuktekake nganggo njaluk ngapura dosane maring Gusti.
gampangane tembung nek kula sampean iki ngrumangsa duwe dosa kon padha ngokeh-ngokehke le njaluk ngapura kanthi ngucapake astaghfirullahaladzim. Saiki jujur wae ya, hitung-hitungan ya Kang. Kula sampean iki kira-kira iki. Nek sedina sewengi iki lek oleh dosa nek 1000 oleh ora ya. Cara diitung ngene kira-kira piye? Oleh nggih. Oleh 1000 dosa ya. Upamane tak jikoke sing gampang wae. Siji ngrasani Allah karo tangga. Iki wis dosa. Cok tau ngrasani Allah. Ping pindhone glendeng. Ping telune goroh. Goroh niku cok ora krasa lho Kang, iki mau aku ya krungu kok. Wong wedok arek mangkat ngaji iki putune klayu arek melu. Kok ya dapusi to, aja melu simbah arek jeksi. Ya. Iki lah jenenge goroh iki. Iki ya dosa lho pindarane apa? Ah, Masya Allah. Niku nek dihitung-hitung dosa iki sedina iki ora kurang 1000 oleh. Leres? Anjir saiki umpama sedina iki dosane oleh 1000. Njur kula sampean iki lek maca istighfar dina sewengi genep 1000 apa ora? Lah iki nek arep golek slamete awak iku bisa ngitung ngoten niku. Dadi kula panjenengan niku mula dijauhi Imam Ghazali nek kepengin slamet kon ngrumangsani nek awake dhewe iki akeh dosane. Njur kanggo mbukteke le ngrumangsane akeh dosane iki kula panjenengan dibuktekake kanggo njaluk ngapura maring Gusti Allah. Ya teko diajegake lek maca istighfar monggo sak kuwate sampean. Syukur iso pendina iki ping 1000 ngono iki. Ya ora ketung dicicil 5 ambalan. Pendal far salat ki 200 ngono istighfar wis lumayan kok niku. Ping 5 lah dari 1000. Nggih mboten? Kula matur ngaten menika kula inggih ke ajar awak kula niku kula ajari pendak dina iki lek maca istighfar ki aja kurang saka 1000 niki awak kula tak ajari. Bab napa dosane kuwi saben dina ki punjul saka 1000 nek lek maca istighfar kurang koping 1000 kok ketoke ora cucuk. Terus ngapain? Arek golek keselamatan niku pancen angel. Lah tiyang niku anggere wis ngrumangsani dosa gelem njaluk ngapura, Gusti Allah tetep akan paring pangapura kok. Kula kemutar setunggalipun riwayat. Zamanipun Kanjeng Nabi Sugeng niku nate nang lawang daleme Kanjeng Nabi ku ana wong lanang teko nangis sing ora karuan nemene. Lah terus Kanjeng Nabi nimbali Sayyidina Umar nika sinten tiyang sing nangis nang lawangno kok banter banget. Nika tiyang Arabi badhe matur kalayan panjenengan. Mbok kon mlebu. Akhire timbali mlebu. Ana apa kanggo nangis? Wah, Kanjeng Nabi, kula menika saking kathah dosa kula. Nek kula niki njaluk ngapura niki di ngapura mboten kalih Gusti Allah. Lah dosamu apa? Wah, pun mboten kantenan Kanjeng Nabi nek diitung niku. Ora dosamu apa? Kula menika dosanipun ingkang cetha sak lebetipun kula urip niki gawean kula samben dina niku nyolongi ulese mayit sing nang kuburan. Dadi anggere ana mayit tas dikubur niku bengine parani duduk ulese jiko. Niku penggaweane kaya ngoten niku. Lah ingkang terakhir menika Kanjeng Nabi kula menika duduk luangan
nembe matur mayit dipun kubur ning menika wayahipun menika tiyang estri. Lah sinareng sampun kula duduk, kula copot ulesipun, kula menika kok nindakaken jima dhateng mayit niki wau. Tiyang mati niku dijima nang ruangan kubur. Lah sasampunipun menika mayit niku kok omong. Mayit niku omong, kowe ninggal aku nang kuburan kanthi keadaan hadas gede, kuwi kabeh dosane kowe sing nanggung. Niki mayit iki iso omong ngoten. Wah ki ambake munggah saka ruangan kubur ndrodok. Nah terus wan Kanjeng Nabi menika nek kula nyuwun pangapunten kalian Allah di ngapura ngapa mboten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tambah duka. Ngendikane Kanjeng Nabi keras, ora iso di ngapura kowe edan kowe. Wah niku akhire kon ditundung karo Kanjeng Nabi. Minggat piyambakipun terus karo metu saka dalem Kanjeng Nabi lunga nang sak paran-paran arah iki nang ora-ora. Tekan tengah ora-ora niku piyambake mung jengking nangis le ngrumangsani dosa, awake iki diawur-awuri lebu kabeh. Lah wekdal piyambakipun nika nangis kaya ngoten, Allah ngutus malaikat Jibril sowan Kanjeng Nabi ngendikani Muhammad, kawulaku sing sowan kowe mau kae arep tobat kae kok tolak kae tak tampa tobate wong kae tobat temenan kono dikandhani. Kanjeng Nabi terus nimbali sahabat Umar dalem wong sing tak tundung mau niku dipadosi teng pundi. Terus goleki ketemu cedhaki karo Sayyidina Umar, Kang, aku diutus Kanjeng Nabi sampean ditimbali kon sowan Kanjeng Nabi niku malah gila ya mbake. Malah gila. Wah, mboten kula pun terima ora Kang, ayo tak terke. Kowe ditimbali Kanjeng Nabi. Sahabat danipun menika terus purun disuwanke Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi pun ngendikani, nek kowe senajan dosane kaya ngono akeh, ning krana kowe pancen lek tobat temenanan, iki Allah utusan malaikat Jibril apa ngendikani karo aku, nek tobatmu kuwi diterima karo Allah. Lah saking bungae ki ambake niku nang ngarsane Kanjeng Nabi niku jengking nangis kok tekan mati to, Kang. Saking senenge lek tobaté niku mandang mati kok ya Kanjeng Nabi kaya ndhawuhi nyolati sak piturute mengko wong edan kaya ngono. Ning krana tobaté diterima karo Gusti. Lah mula panjenenganipun Imam Ghazali paring pangendikan, kula sampean kabeh nek kepengin slamet donyane lan akhirate kudu awake dhewe ngrumangsa lek akeh dosane. Nek wis ngrumangsa lek akeh dosane, njur kula sampean do gelem temandang njaluk ngapura maring Gusti Allah kanthi ngucapake astagfirullahal. Iki diajekake monggo. Insyaallah mangke nek kula panjenengan iki ketrima apa sing dadi penuhune nang ngersane Allah karo Gusti Allah arep didadekke wong sing mulya donyane tekan akhirate. Allahumma niki sing barake nyelametke kula sampean donyane akhirate terus terang kemawon kita menika kon ngokeh-okehke le njaluk ngapura dosane maring Gusti. Dadi wong niku nek ngrumangsa ora duwe dosa karo Gusti Allah mboten dipun parengaken. Allah le ngendika fala tuzakku anfusakum. Kowe kabeh ki aja do rumangsa resik. Kowe kabeh menungsa aja do rumangsa resik saka dosa. Kula sampean kabeh iki dadi menungsa kon tansah ngakoni lek akeh do. Mula nek cara Kanjeng Nabi, kullu bani Adam khata', kabeh anak Adam kuwi mesti nglakoni keluputan. Duweni dosa maring Gusti, kabeh anak Adam, ora lanang ora wedok niki kabeh duweni keluputan. Mula Kanjeng Nabi dawuhipun wa khairul khata'in at-tawwabun
apik-apike wong sing rumangsa dosa ki njur gelem padha tobat njaluk ngapura dosane maring Gusti Allah. Dadi sakwise awake dhewe kabeh iki do ngrumangsa aku ki awak sing akeh dosane ning kula panjenengan njur gelem lesane ngucapake astaghfirullahal nyamen mongso kok akeh dosane nek ora gelem maca istighfar ha iku jenengane wong daftarke kere kuwi. Akhirnya mboten. Wong rumangsa duwe lara kok ditambani kok ora teko dingu wae. Ayo malah semok ngombro-ombro larane leres mboten. Lah kula sampean nek wis rumangsa dosa iki aja do lali oleh njaluk ngapura dosane maring Gusti. Wis pokoke dicongko nang ati kula panjenengan iki dikudoke dhewe awake aku saben dina kudu gelem njaluk ngapura maring Allah ping semene ambalan. Ngoten nggih. Niki kudu ati apa awak niki dijatah dhewe. Aja ngendelke jatahe wong liya. Nek wong liya sing jatah kadang-kadang awake dhewe nglakoni ora ikhlas. Leres? Nek awake dhewe sing jatah dhewe insyaallah lek nglakoni iki atine bisa ikhlas. Leres mboten? Niki monggo. Setunggal perkara sing nyelametake menungso dunyane tekan akhirate nggih menika menungso iki kudu ngrumangsani lek akeh dosane lak wis ngrumangsa akeh dosane njur padha gelem ngetuni lek akeh dosane kanthi ngucapake istighfar njaluk ngapura maring Gusti Allah. Insyaallah mangkehlah Gusti Allah paring pangapura dhateng kula panjenengan. Siji jan tak rada tak tekanke teng awak kula. Kula dhewe iki tak ajari anggere bengi niku nek dong tangi dong gelem tangi lebar salat sunat golek maca istighfar ku tak kudoke kowe iki sedap mas dina sewengi iki dosane punjul saka 1000 awak kula. Kowe lek maca istighfar yo kudu paling sithik sak majelis iki ping 1000. Dadi kula tak jajal pendak bengi tak ajari awak iki lek maca istighfar ping 1000 paling sithik itu sak jagongan niku. Merga napa niki kula ngajari awak kula. Lah kula rumangsa saben dinane nglakoni dosa, wah masyaallah nek diitung salah karuan okehe anjing iki maca istighfar astagfirullahal. Kok ya tak langen-angen kula niki tak jajal nek lebar salat sunat niku nek maca istighfar jajal tak jajal ping 1000. Terus maca selawat ya ping 1000. Maca zikir ping 1000, terus ditambah maca ya Wahabu ping 1000, ditambah maca ya Fatahu ya Alimu ping 1000. Niku kaya ora ana 2 jam to, Kang. Angger lekas salat niku 2:30, niku mengko rampung tekan wiridan niku pas manjing subuh. Gua angger manjing subuh njur salat fajar. Dadi 2 jam niku tak genjagong oleh salat sunat oleh wiridan. Ning alhamdulillah nek pancen wis ditulungi karo Gusti Allah dilalai diparingi ya enteng. Ha nek arep kaya ngopo nek urung oleh pitulungane Allah ki ya tetep abot kok. Apa meneh awak gek dong ora patek waras. Kon ge tangi bengi ya rekoso banget ya Kang ya. Wong awak waras wae kadang-kadang alot kok. Nah niki mula kabeh mau dibalekake kula panjenengan iki kudu tansah adang-adang pitulungane Gusti Allah. Mula kon mokeh-okehke maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wong ki anggere kokeh lek maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim insyaallah engko nang sembarang-barang ki arep oleh pitulungane Gusti Allah. Wong iku nek wis oleh pitulungane Allah nindakake ibadah ya diparingi enteng. Nek arep nglakoni maksiat diparingi alot. Niki nek mergo oleh pitulungane Gusti. Mila monggo
pisan malih kula ngajak dhateng ahli kula sedaya awake dhewe sebagai menungsa ngrumangsanana nek kita sedaya menika kokean dosa. Sakwise rumangsa akeh dosane kita aja nganti padha wegah, aja aras-arasen, padha njaluk ngapura dosane maring Gusti Allah kanthi ngucapake astaghfirullahal. Oh niki tak ngomong ke siji wae dhisik iki men di angen-angen kok men jajal mengko dipraktekaken. Mbak anggere dipraktek pindahan pindho ping 3 terus mlaku lah enteng ora krasa abot. Insyaallah sedaya kala wau nek wis oleh pitulungane Allah ora ana perkara sing angel. Leres? Ora ana perkara sing abot kabeh kerga pitulungane Gusti. Lah mugi-mugi kita sedaya le ngaji diparingana istiqomah, bisa le ibadah ya bisa barengi istiqomah ingkang ing pungkasane muga-muga keparingan husnul khotimah. Kira-kira kula sampean kepengin bejo apa cilaka? Kepengin bejo apa cilaka, Bu? Bejo. Bapak pripun? Sedaya kepengin? Tak omongi, Kang. Kula niku mbuka hadise Kanjeng Nabi. Wong ki nek arep didadekke wong sing bejo donya akhirat, nang donya niki karo Allah diwenehi tetenger papat. Nek ora nyekeli tetenger papat iku aja ngarep-arep dadi wong bejo. Niku ngandikane Kanjeng Nabi. Ha apa patang perkara tetenger bejo niku? Kanjeng Nabi dawuh min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu sholihatan wa ayyakuna auladuhu abrara wa ayyakuna khulatuhu sholihin wa ayyakuna rizquhu fi baladi. Cara Jawane wong kuwi arep diparingi dadi wong bejo donya akhirat anggere nang donya ki nyekeli tenger patang perkara. Apa sing nomor 1 nisbate wong lanang nang donya iki diparingi bojone ayu. Ane wong wedok bagus. Dadi wong lanang bojone ayu, wong wedok bojone bagus ki tetengere bejo. Mula wong lanang sing bojone ora ayu, pupung jeh urip salin. Ngono lho ya. Wong wedok ana sing gremengi kula kaki ayu ra patek waras ngene ya. Kosek ta ayu aja kesusu. Ayu kuwi ayu apane kuwi ora kok teko wujude ayu ora. Wong nyipati wong wedok ayu niku garek ndelok sing nyipati kok. Leres napa mboten? Nek wong wedok ayu ki sing nyipati kula, upamane kula ditakoni karo sampean, Mbah Solihun, ngopo Kang? Nek cara sampean wong wedok ayu ki wong wedok sing kok ngopo? Kula iso jawab lho Kang. Mungguhe aku wong wedok ayu ki wong wedok sing mripate mblalak. Alise nanggal siji, untune miji timun, lambene nyigar delima, kulite kuning langsep, irunge mbangir, bangkeane ngebu meteng. Ha yang ngono Kang, kuwi nek wong nyipati wong wedok ayu. Ning wong wedok ayu ki nek sing nyipati Gusti Allah beda. Allah ki nyipati wong wedok ayu nang Quran, bukan ora ngendel. Ayate tak bacake. Fasholihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafizallah. Wong wedok sing ayu mungguhe Allah iku wong wedok sing tekun ngibadahe. Duwe bojo banget bekti karo bojone. Bisa ngreksa kemaluane. Ora dibuka sak enggon-enggon. Apa meneh kok silehke? Ora. Niki wong wedok ayu mungguhe Allah lho niku. Dadi ndek bojo bekti karo bojone tur taat karo Gusti Allah niku kan apa Gusti Allah nyipati wong wedok ayu niku kaya ngoten. Ane Kanjeng Nabi le dawuh